Berarti suara kaku ya? Ora pati ya. Tangane? Kalau ora jajal maring dhuwur kayong ora urik siki. Maune urik kan? Iya. Hah? Maune kayak gije? Hah? Hah? Maune getar banget ya? Gue ora getar mungkin. Ora wis ora getar kayak. Ora ya? Getar. Iya. Ya mending ge. Tangane jajal tangane ring dhuwur. Nah. Dhuwur ora ubjak. Lebih enteng tangane ta. Thank you.
Ya mending ge. Tangannya jajal tangannya ring dhuwur. Ya. Dhuwur ora ubyak. Lebih enteng tangannya ta. Hei.